Purworejo, Pati, Jawa Tengah. Sumangga pirsani pawarta punika. Wis adat saben taunane bangsa rendeng kang tumiba ing sasi Maret nganti tengah-tengahing Juni, nyebabake kronologi banjir bandhang ing Jawa Tengah, yaiku salah sawijine kota Pati, Dusun Margorejo, Kecamatan Wedarijaksa. Banjir bandhang ning dina Sabtu tanggal 2 bulan Maret 2021 jam 14.30 WIB nyebabake jembatan kang ngehubungake salah sawijining RT karo RT liyane rusak. Mula warga ing Dusun Margorejo kuwi padha rugi. Amarga jembatan kuwi salah sawijining jembatan kang digunakake menyang perumahan RT 3, sekawan, gangsal, 6 lan sawah para warga. Udan deres marake debit banyu Kali Mbapoh munggah kanthi cepet lan nyebabake banjir bandhang. Banjir bandhang kanthi kaduwuran kurang luwih sedengkul kuwi ngetakake kurang luwih jutaan. Lan banjir bandhang kuwi nyebabake bangunan pinggir jembatan utawa hanyut kelintir arus, kerusakan infrastruktur, lan jembatan salah sawijining ing Dusun Margorejo padha rusak. Banjir bandhang kuwi nembe surut sekitar jam 5-an. Amarga iku akeh warga masyarakat padha ngoyak butuh lan akeh ngetokake wraget. Mekaten ingkang.